Pripun? Langsung. Wis esuk ya langsungan wae. Walah nggih. Sesuk langsungan. Yo, live. Kalau nang omah kae. Lamat wis katon tejane yen kula prangkaton macara Saya dalu aras apira sorot lintang kangku medhap titi sonya Matya Ratri lumrang kandaning puspita karenggewan putyanira sang Dwijawara grengeng lera swaraning madu pranta manungsung sarining kembang iler-iler tandure Sireping sang wangrangka gumantos ing dalu jroning rati dereng wonten ingkang kacarita amung sang Hyang Pertanggapati kang jemedhul saking Brangwetan nadyan kelingan megarsa gunung-gunung parandine bisa merbawani jagat raya duwi tatasang kamantian dewasani nang wau kawusa wancir wis ngancik gara-gara Sukramangkara
numpak mendo tete kaloba sumawer cita anggara rekata Buddha Maesara Spati mintuna eka dwi tricatura panca cacapta astana dasa Goro goreng jakating pakliran saiki namung rumati mijilira warpat punakawan Kelurahan Semargaring Petruk Semawana Kelurahan Bagong ingkang sami gegojekan madyaning ngara romba alon harire
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Petruk di channel Dalang Seno. Ya iki karang yo kepiye ya. Ora sida kepiye-kepiye bengi iki kelakon sowan ana ing padukuhan inggih menika Sampangan Mantuk Mbaturetno Mbaturetno Banguntapan Bantul. Ya iki bareng sak kanca-kanca warga leres karo aku nggawa gali barang iki mau neng iso rasa diperdulikan ora apa-apa. Ya karang ya kaya ngene iki Petruk iki isih kret mau ya meng klora kleru karang ya kepiye ya tesih dalam tahap pembelajaran. Nah kon ada-ada wae iso lali cakepan kok diubang-ubangke mubeng rono mubeng rene. Ya nyuwun pangapunten karang ya wis kaya ngene iki Petruk Kantrong bolong saking Sedayu. Ya ora ding aku sok ning Sewon kok. Ora aku di Sedayu jan. Wah aku sekarang yo kepiye to? Sedayu. Yono lho. Sewon lho piye? Sedayu bali Sedayu meneh jego kikirikku. Ayo padha wae mulai meneh aku nang Sewon. Aku iki tuku kirik wegah dijegoki kok. Dek kapan kae iki aku ngumbahi motor kirikku melu ngancani. Ana cah cilik mlaku wis doyak e. Lah aku sing tratapan to. Nek kirikku dicekel terus disengsu ora. Lar nganu masakake aku sapa muni enak mau. Jenengan Bu, nggo benjang tumbas kalih kula. Aku durung tau sak jege urip durung tau ngicipi apa kuwi sing iki. Durung tau aku karang. Mesakake aku karo kirek mesakake ning isok tak tapuki mergo njegoki wong kuwi mau. Bengi-bengi tanggane lewat, "Lho Mas, ngono aku ya nggih, Mbah, monggo." Jegok kok iya. Lah kon mlebu tak kandang jokan kowe. Mesakake aku. Apa iki? Apa iki? Layang kangen, Bu. Waduh. Kula nuwun Mbak Petruk. Lho. Kok Mbak? Kula nuwun Mbak Petruk, Mbak Bagong. Wah, sekedap niki Bagonge tesih lagi OTW mriki. Kula Mbak Nafisa badhe nyumbang lagu Rondo Kempling. Oh nggih, mengki dipun minangkani. Karo nyeluk Kang Gareng karo Dik Kang Gareng karo Dik Bagong. Ha iya. Neng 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 nong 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 wis wangun tenan to pisan to. Karang yo aku guru sinau neng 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 nong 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 kuwi 3 sasi lho iki. Neng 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 nong nong nong. Neng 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 nong nong nong. Kurang seru ndul. Ora ndak kualat aku mboten Ding, mboten guyon. Neng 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 nong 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 nong. Neng neng nong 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 neng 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 nong nong nong. Ya tanggap ing sasmita. Neng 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 nong nong nong. Sung lho balene pisan meneh men gaul. Neng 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 nong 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 sung. Apik to? Apik aku seneng kok nek ngene-ngene iki. Neng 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 nong nong nong. Wah wis ora. Wis ra apa jenenge? Wis ora spell karo aku pisan. Wis ora chemistry-ne iki wis ora terbangun. Wis dipedhot ya. Neng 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 nong nong nong. Nah, lega nek wis kaya ngono kuwi. Ya aku meng neng neng nong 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 kuwi Kang Gareng teko dhewe kok. Tenan. Wis rasa nganggo tembang kok lak Kang Gareng klotak wis genarene kuwi berarti. Neng nek ora nganggo lagu-lagu ki ora gayeng. Neng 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 nong nong nong. Ya karang ya kepiye to? Les. Lah aku mengarep ngeles kok. Lesung jumenglung sruwe imbal-imbalan.
jumeng glung sru imbal-imbal lesung jumeng. Apa Gong? Ya aku ki mau ki lagu saka band Padi. Ngomongke pari to iki mau. Iya. Piye Kang Gareng karo Bagong kabare sehat? Aku ya sehat-sehat wae ning ya tetep tekle ngene iki ya. Ning sehat aku. Iya. Bagong kepiye Bagong? Sehat aku. Aku pirang-pirang dina iki nganu apa jenenge? Acara. Acara? Acara. Acara apa Gong? Aku ki saka tanggal 14, 15, 16, 17 ki nang kampus terus tekan malam. Oh, ngopo kuwi? TA no. Wah kuwi ndang TA Gong. Tegese iki membantu TA iki lho, ora kok. Aku terus TA ki ora. TA ya. Ngono. Sakane teka, ayo padha madang. Sakane teka, dalange Ramadang. Wetengku wis perih yo diteri nang kene. Tok sek tok, tok glung tok, tok sek tok glung tok glung tok. Ngapa Gong? Ora apa-apa, nyanyi to. Padake. Nyanyi apa sega? Padha to mau pari saiki wis dadi sega. Wis padha jane mingan. Heeh. Sesuke meneh dadi kuwi mau. Aja jadi sebut ki ngono kuwi ora apik. Heeh. Ngapa Gong kok kowe kok ketoke mau bengi lehmu mulih kok bengi banget ki. Ha iya karang ya ana alangan ning dalan ki. Saiki jenenge cah enom to. Kepiye? Jenenge cah enom saiki ki lak ya nek duwe motor ki lak medu tatik to. Heeh. Nah, aku ki yo men gaul ngono lho, mosok ya numpak motor kurang gaul ki ya serasip no. Sapa mau muni dol wae mau. Sesuk arep tak dol kan. Aja ndak seneni mamah. Heeh. Ya terus kuwi. Lah kok pas operasi lah ya tertahan motorku. Motormu ki ditahan Gong. Heeh. Ditahan ki paling 5 menit terus aku kon mlebu dijak jagongan karo ngopi. Oh, lah terus ya kudune iki aku ki ditahan motore ditahan kon melengkapi. Kon masangi spion, kon masangi plat. Iya. Ha ning mar dijak jagongan karo ngopi kok. Kepiye? Ngerti nek aku anake si Semir kuwi lho. Oh, ngono. Heeh, lah terus dijak jagongan terus yo ndak selak kepengen aku malah mesakake. Lah aku ya meluncur to. Alhamdulillah ya kaya ngono kuwi mulane mau bengi aku iso mulih jam pira ya jam 4 lagi tekan omah. Oh kok lemu tangi terus jam pira Gong iki nek turu esuk-esuk lemu turu kok wong Bathang ya Man. Lah aku wis tangi jam pira jam 5 iki aku tangi digugah mergane karo gentone kowe. Sapa to gentone iki? Kuwi lho. Kuwi lho sing jaketan ora nganggo kaos mbleleng tenan jakete dibledhehke. Ban ketok ngono heeh. Mendodi, awakmu ki mung sak biting kok. Wah gleleke ora jamak-jamak. Jane ki piye ya ora apa-apa lah. Kena dienggo kanca ning omah. Heeh. Nembang-nembang Gong minangkani pamundutan sing durung dipinangkani. Heeh. Masih ana akeh sono ngimpi, sono lagu manut Pak Dalang, sono nyidam sari, terus iki ana rondo kempling. Wis akeh. Terus iso ana apa neh ya mau ya. Wis ding ketoke sik ya. Tak tilekane sik iki soalé nang basa pele ngono kuwi. Nah iki. Ndi to? Nah iki mau ngono. Sik ndi to mau iki? Ana ngimpi, karo ngimpi barang mau. Wis kuwi sono berarti 4 5. Nang ya alon-alon. Ndara-ndara wiyaga lagi dadahar. Iya. Ya sementara dhe ngoceh sik Gong. Heeh. Sementara ngoceh-ngoceh ngene iki ora masalah. Ha iya.
Mau tang-ting iki kene iki ya ngelih ora tang-ting. Lah aku ya duwe ya. Ora apa-apa ora masalah. Aku kan laku prihatin. Laku prihatin karo udut. Wah udut ki omeng mlebu ditokke meneh kok. Apa-apa sing mlebu ditokke meneh ki ora apa-apa. Kaya ta udut ngono kuwi lho maksudku ki kaya ngono kuwi lho. Duk gundulmu. Gundul kita kuwi. Wah, yang mburi iki sih gayeng banget. Aku kaget aku mau dindik cah cilik iki. Mak petunguk ngono kuwi. Mburi sih kebak ki. Penontonnya ya masih wah jan jos tenan iki. Ya sih ramai. Heeh, sih gayeng iki pokoke iki engko gara-gara ki disetel paling gayeng. Wah jan dusun Sampangan Mantuk mriki niku jan budaya elok tenan kok. Iya, Gong. Ngapa kok diarani dusun Mantuk? Apa, Gong? Aku ya ora ngerti kok. Ya mung tekon kowe, mulane aku ki ora ngerti mulane tekon kowe. Nah aku ngerti aku ora tekon. Iya, ngono kuwi to, Gong. Heeh. Saiki karo minangkane sing alus-alus sik apa ya mau ya? Sing paling alus ki ana alus apa ya terus sing alus-alus Akeh to, Gong, biasane sing alus-alus ki. ngimpi. Ah ngimpi ku ya kena. Iya. Ngimpi sik apa-apa ki kudu ngimpi sik kok. Kabeh ki saka ngimpi. Terus bar ki diusahake. Terus ra kelakon. Lah kuwi umet sing marake umet ki kuwi. Terus ngimpi meneh. Lah terus iki ngimpi meneh terus diusahake meneh nganti dadi. Nganti berhasil. Ya. Ngimpi. Sing nembang sapa truk penake truk? Ah manut kowe aku, Gong. Nek umpama nek nggon ngimpi-ngimpi kaya ngene iki sing apik ki ya sing cocok. Sing sip ki Mae ya to. ya make. Make iki sapa, Gong? Mae Neti. Mae Neti. Lah kon jumeneng apa ora? Mosok gara-gara jumeneng to, Truk? Ya ngono. Wadake. Oke, mae penontonnya ya sing akeh sih, mosok ora jumeneng. Ha iya. Wong ndara-ndara wiyaga do ngadeg mosok mae ora ngadeg. Apa, Gong? Ora mau lho. Ora ora tak teruske ya. Mae? Mae? Nggih, pripun? Katuran jumeneng nggih. Minangkane Imam Mundutan ngimpi. Nggih. Nggih, wah jan. Nek dereng telas ditelasi riyen lho niku lho segane kathah banget lho. Kula pun jangkah lho niki. Napa? Nek nelasken apa nih? Napa? Kula pun jangkah. Wah, nggih pun nek pun jangkah. Kok ndak gede. Apa? Uwit ka lho. Duh. Ah, terus apa nek udu? Apa ya aku mau kira krungu e. Oh. Langgam ngimpi nggih, Mas? Nggih, langgam ngimpi. Niki langsung napa bawa? Weh, lah ya bawa ya. Jam pira iki lho, jam 1:30 kurang seprapat. Jare bubar jam 2. Hah? Jare bubar jam 2. Ngomong sapa ora? Pak Bolot. Oh, Pak Bolot. Pak Bolot. Janeng ya ning talaga kati langit. Urung ta? Jare kon bubar jam 2, iki kurang 20 menit meneh jam 2. Karepku kok mingan Mas. Wah niki dibawani Mas ngimpine. Masih nonton niki lho. Oh, nggih. Saking sinten to? Saking Mas Kevin. Kevin.
Cobi mang anu. Mas Kevin ngono kuwi lak anu tangane munggah. Mas Kevin, pundi nggih? Lah Ana nika. sing ngacung. Pundi? Lah nika lho. Pundi? Nika lho. Nika lho, Bu. Aku ora aruh. Oh alah ya wis tuwa. Wis ora apa-apa. Nggih. Nggih, malah nek ora aruh ki sok gampang kok. Ayo. Ngambara ing awang Tung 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 dang tung tung. Bebasan tanpa tepi. Wah, jale kremus-kremus ki lho. Pengen Wah, iya ya nek pengen ya. ya prihatin sih mengke nek es mudhun lek maem. Heeh. Leres. Nggih. Leser. Pun. Monggo. Nara Jane nek arep maem ki ora kudu medun kok. Sosok nek pas munggah barang ya maem. munggah gunung. Kuwi maksude iki kuwi lho. Tegese kuwi. Mobang ngedari jagat ngulandara nglambara ngunggahi gunung. Durung rampung. Piye ndol kok malah digong. Oh, udu to. Sapa sing ngegong iki? Bolone sing nggon. Preman. Premane heeh jare. Sapa? Sapa sing ngegong iki mau? Kene. Tak grendo sirahmu kene. Kejam. Katungkul ngumbar gagasan satemah kinawa Gong. Nah, iki lho gong iki gon kene iki. Wah, kowe iki kok mulane sok nyetel rekaman radio. Ora duwe radio, sok tak tumbaske. Nang klithikan wis mati-mati ngono kae, kok benakno dhewe. Yuk. Seripat, seripit. Teragane alam
Oh, kowe. Apa? Udah seneng banget ya. Ayo, Pak. Nah, rotoyo kono. Rada kleru. Sampun Mas, Nggih, matur nuwun. sembah nuwun. Wis ngimpi wis dipinangkane, Truk. Iya. Jan. Seneng sing ngrebabke seneng banget ketoke. Dumeh malam iki bebas ngono. Terus yo seneng banget terus sapa-sapa. Karang yo sing wedok ki ora melu terus bebas bengi iki. Ayo ngono kuwi ora apa-apa kok, Gong. Ngono kuwi wis aku penghulu kok kowe iki. Ayo yang baru yo. Aku urung kenalan aku kuwi mau kuwi wajan kuwi nek. Tante Umi. Ada yang baru nih. Heeh. Wah, sapa kuwi mau? Tekan omah goleke gerita. Iya. Kau tembang apa, Gong? Oh iya sik, apa ya? Ana apa bae to? Oh nyedam sari iki aku. Iki rondo kempling. Ah, nek rondo kempling iki duet to biasane iki. Hah? Heeh. Ah nek iki nek rondo kempling iki duet to biasane. Heeh, dadi Mbak Nafisa niki badhe nyumbang lagu Rondo Kempling. Nah niku dipinangkane duet musuhe. Oh, enten musuhe dereng, Mbak. Wilujeng dalu, Mbak. Wilujeng dalu Pak Dalang. Wilujeng dalu, nggih wilujeng dalu, Mbak. Kula Mbak Nafisa saking Kretek. Wah, saking Kretek. Iya. Nggih, wah niki kok maderku kok ilang siji ya iki ya. Wah, ora. Masih kok kono kuwi kok. Ayo Om Geswan. Ayo toh Om, mau aku nek kaya ngono. Ampun wedi nggih Mbak kali Om Geswan niku. Mboten brakot kok niku aman. Nggih. Pripun iki Mas? Iya duet Rondo Kempling niku mau Om. Mbak sinten, Mbak? Nafisa. Nafisa. Kenalan sik. Nah. Daleme pundi? Kretek, Jalan Pang Tritis. Oh, cerak. Cerak. Ya. Napa mbengi kaksen kali Mas Dalang napa? Mboten. Oh, mula kok Mas Dalang tekan Kretek mbengi. Ora sok kaya ngono kuwi. Sip, jos. Sekolah? Udah nggak sekolah. Oh, udah nggak sekolah. Iya, oke. Rondo Kempling. Jos. Joget ya, Mbak ya? Oke. Lombo sikik.
dikancani. Oh nggih. Mboten melih, Mbak. Hah? Joget. Joget apa? Wah niki ngepasi. Om niki wae jane sik ngimpi. Hah? Niku ajeng nyumbang nyanyi. Siapa? Nyanyi. Niki mau Mas Kevin niki wae ajeng Oh, nyanyi. lah terus ya kan munggah no, Mas. Lah nggih, lah niki nyuwun anu, apa namanya? Kadung Tresno. Kadung Tresno Oh, Mas. ning nyumbang lagu. Nyumbang lagu. Nggih, monggo Mas Kevin mau. Mas Kelvin, Mundi Mas Kevin mau. kula ki mbiyen di kanca kene lho, Mas. Oh, nggih napa? Heeh. Saiki kaya limbat wong isan. Loh. Lah pripun? Iyolah iki kanca SMKI. Biyen mayang nang kene Mas aku. Sak rombongan Mas Kevin. Mas Kevin pundi nggih? Oh, wah jian jos. Nah, topine copot Mas. Nah, enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Gaul kok, Mas. Gaul. Aku nek blangkune tak copot rambutku ungu. Kaya bar dikampleng iki wong bidu-bidu. Pose bekas apa begitu kamplengi? Ora dikampleng iya aku ya. Nya. Pripun? Langsung. Wis esuk ya langsungan wae. Walah nggih. Sesuk langsungan. Yo, live. Kalau nang omah kae. Lamat wis katon tejane yen kula prangkaton macara aduh winangkane sinawangkan yen pesemut pinto patut nyoto sakti kamrak
gumun aku ki nek. Le jare iki lek arep nyeluk ki bingung. Mbak apa Mas ki mbas ya. Ora apa-apa. Matur sembah nuwun. Aku bingung anu ki lho. Le ndelik ki kala menjing. Le nyegake munggah ki lho, wah. Ya angel ya truk ngono kuwi, truk. Angel kuwi. Tenan kuwi, angel. Coba, truk. Ora ngono kuwi to, Gong. Gau. Ora sah aku ora iso ngono kuwi, Gong. Aja ndak malah. Kok malah padha karo sapa? Ya saiki minangkani pamundhutan ingkang salajengipun isa ana apa wae ya. Ana Nyidam Sari. Wah, yang baru. Ha iki kudu karo yang baru wae. Yang baru. Monggo kowe kudu disepote pokoke sing gayeng. Monggo kanca-kanca sedanten sepote sing gayeng. Waduh. Sugeng dalu. Wilujeng dalu Mas Dalang. Nggih, wilujeng dalu. Nggih. Niki ajeng wajah baru tapi nggih pun sepuh kok. Kok nek apa jenenge prinsipe sing ngerbab kuwi wah ora masalah. Sing penting anyar. Kuwi dalem saking pundi, Mbak? Kula saking Gedang Sari, Gunung Kidul. Oh, saking Gunung Kidul. Nggih. Nggih, saking Gunung Kidul. Oh, lah iki gawane Pak Bolot to jebul. Oh, lah saiki kaya mangkono kuwi to. Pak Bolot ingkang nyepeng napa? Menika ingkang meking nika. Oh, ingkang nika. meking. Ngagem kacamata. Nggih, lah niki malah tasih timur ngoten kok. Lah. Oh, papahe nggih. Papahe Mas. Menika Papah Bolot. Papahe Mas Bagor. Oh, nggih. Apunten nggih. Ning asli niku bapake tesih enem kok. Oh, terus juk tersapu malu. Tersapu milu. Tersipu malu. Kalih putrane kok malah sing sepuh putrane lho. Nggih, kala wau napa pamundhutanipun? Nyidam Sari. Nggih. Nggih. Dipindah mawon kula. Pripun? Lah napa, Pak? Malah Niki langsung napa? wah, lha yang ki bawa. Oh, nggih. Ngagem bawa. Kangge bawa. Nggih, ngagem bawa. Sakniki. Malah nggih bincang mawon. Wingi nek saged malahan. Monggo sakniki. Demang bekus pepujaning ati kaya ngene wong nandang asmara amang awakku
besok kapan katekan jejer lan wong bagus umpama nonah kodha tanpa prau sasat sarahing pepetri ngidam sari Yuk, monggo, Mbak. apik ya truk ya suarane. Wes, wontenipun wah. Sip. Heeh. Kas.
Iki isih jebule ana siji meneh. Apa kuwi, Gong? Ya wacake ya iki ya. Wilujeng dalu Mas Dalang, kula Pak Suwanto saking Sampangan. Kula nyuwun dandang gula Semarangan dilebetaken dendang Semarang nggih. Ingkang baku mugi-mugi dusun mriki tansah guyub rukun lan aman. Amin. Lan panjenengan mugi pinaringan lancar lan pinaringan kesehatan. Matur nuwun Mas Dalang. Nggih, siap. Oh nek dienggo penutupan kuwi nek ora sing apa jenenge? Apa? Mbok-mbokane singa-singane sinden iki. Bu, Prastewi. Wis dienggo penutupane sapik banget. Heeh. Karo lenggah wae. Kurang apa to jane aku ki? Apa pengen berdiri? Oh, berdiri. Isih kepengen eksis po. Heeh. Kudu aku ya sing karep berdiri. Wis ora apa-apa. Ben ketok to. Ketok ya isin aku. Mosok kon ngetokke. Isin po? Isin. Mosok ah. Wes ngadeg kon ngopo? Nah, iki mau lho ana Napa? dandang gula Semarangan dilebetaken dendang Semarang. Dandang kula kok ngadeg. Wis ora apa-apa ya ben gaul. Ben Ya. ketok mau lho. Mbah. Hah? Kayak ben kaya nek ning pura wisata mbiyen ka lho. Ning kurang. Sing ngene iki po. Heeh. Nek iki yo wer-wer. Nom-nomane jan Dek mono. Nek saiki yo bintangnya. Ah iki lho, Glok, dadi kancane. bintang tamune asem pundi, Pak? Tak kira ngancane aku. Pipis. Oh, keluarane ajeng pipis. Napa tesih duwe? Wah. Lho, lah kok malah piye to tandang gula ki? Ya tekon karang ya wis tuwa. Yo, Eh? heeh. Kuning-kuning apane? Yogya. Wah, wis tau cakepane ganti. Apa? Wis tau cakepane ganti. Apa? Ganti apa ngono sego. Apa ngono? Bar madang ya aku iki. Aku urung e. Ya. Medun madang sik, tak gantene ngono. Aku Lho. genten sing mayang. Nyoh. Nek kaya aku tancep malah aman ra ono sing ngegol-goli yo. Dedap tidem. Alah wis tau ya niku. Suwah tau yo. Kabeh wis tau kowe iki yo. Glidik sih cilik. Alah. Nek musuh karo singa-singane sindan wis ora wani apa-apa aku sang. Gus. Tuwa ki kene munggah.
Kene medun wis tuwa. Maut. Ya ana nek wani regane. Engko ming tok nyang murah. 20. Yo dumes tuwa 20 ya moh. Ya le ya. Nggih. Wes manjer kawuryan tanku jiwa memanise manggep sri napteng dalu siniwaka sang ya prodase ngono kuwi swara ngrintih iso ya Pak ngrintih Oh. Iso. ya isih ana nek iso nek ana jodhone jodhone nek do weruh wis do wegah apa Mas kok guyu? Hah? Oh iya. Ora apa-apa. Ora ta ya. Manggep srenapteng dalu ing ulat ngapa kok ngemas Ora apa-apa kok. aja kepencut Ora ngarep. engko nek kilaf barang Tak. ming 20.000 lho Le tak nggo gedruk kok ilang Ra iso musuh iki aku kok. Rada ekstrim. langut Slenthik mencelat. prondene paksa kebekan saking kehing taranggono kang sumiwi warata tanpa
wis aja nggo dolanan suwe-suwe kok. Delo wae. Suwe-suwe keri ya. Alah, Maksudnya nek tok ithik-ithik ya keri aku. paijo-paijem seneng banget ki lho doan ki lho. Dari mana datangnya lintah dari sana turun ke dari mana datangnya cinta sayang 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 seribu kali sayang dari mata turun ke hati. Ah nika. Ya lumayan payu 50. Nuwun nggih, Pak. Alah jan kok apian. Hah? Tundaki 30 mesake paling. Hah? Oh. Kok mengai dit 50 ndek Pak Amrih. Saninten buang sayang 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 seribu kali sayang sayang tak lepatan. Pun Mas Gading. Sampun matur sembah. Wis mung nuwun tok, tak rewangi megol karo dinganu lho iki mau. Nggih, Nyong. Kertas tok. Lah ya, Ya wis le ra apa-apa util. Wis. Ra apa-apa cetila wis ra apa-apa. Wis rasa dipikir ra apa-apa. Nyong iki nyong wader wae nyong. Hah? Wader. Ya wis ra apa-apa wader. Iso ngulawuh. Kayak ikhlas ora, Tedas ora iki lho maksude iki. tedas kok tak kremuse nganggo. Nyah. Iyalah, kowe yo ngeli-ngeli to wadere. Ha iya. Kena dino sarapan. Wis. Iki ya pamundutane pas entek iki. Heeh. Kepiye gong ae wis biasane wae to. Ya wis dicukupke sik le. Gegojekan iki ya wis jam pira to iki? Wis setengah 3. Lakone isih dawa ya. Isih dawa iki. Isih. Dhewe iki isih apa jeneng kok gajahe barang metu engko. Jaranan barang iki engko. Kok apa? Heeh. Kono munyuk-munyuke ya udah metu engko. Tenan ora, Truk? Tenan kok. Ade iki isih nderekke apa jenenge pendhita nom lho, Gong. Heeh apa? Iya no iki mau bareng karo bapak jare ana pendhita nom. Berarti nganu iki bendara anyar iki. Ya wis kaya ngono, ya iso disebut kaya ngono kuwi lah. Sapa, Truk, jenenge, Truk? Begawan Madu Kesma. Matu wis mulak pabrik. Dagel ta kowe? Madu Gondo. Awetan kono kan. Sapa jenenge? Alah, Madu Bronto, Begawan Madu Bronto. Wah, apa? Anyar kuwi. Anyar. Ya saiki gak sisih bawa aku selak kepo aku urung nilai aku mau. Ayo sayo Gong tak
Arep nganggo apa iki lho sibuk? Ah manut kowe aku. Arep nganggo jeneng. Nganggo kae. Oh iya. Jeneng